Ya Allah, Pak. Pak. Allah. Wong ning ladang kok malah turu. Ngomongnya arep nganu. Sing malah turu lho. Panas kok. Poso lupute turu ning omah ya turu ning ladang. Ini kok mbok Ngalah panas-panas apa? rusak ser kaya nang Covid haus. Akeh lho ning ladang 5 menit kok wis kabur. Malah rene. Setun ya Allah Ton. Poso wis meh entuk setengah bulan panggah gur ngono wae lho. Lah panas sih Rairam. Tahu. Alah, alasan terus. Quran seret ya Ton. Ton seger itu. Wis saya balik rene. Aduh. Rampung-rampung iki kok. Rasa alasan-alasan nih. Dirampung nih kae gek balik kok. Rampung-rampung malah. Kampung pemain lho. Oh. Aduh. Ini emosi lho poso-poso. Wis saya gendang. Yo, semono. Rampung kok.